saut masuk. Sikat. Betino. Lah modelnya kayak ban serep gitu. Terus. Ban serep. Coba agak cepet dek temen. Aku iki, ayo coba. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sandalan-dalan. Risa, nyaut Risa. Golek pangan. Duit sing halal. Penting cukup kanggo Sandang lan pangan. Oke. Yuk langsung saut masuk. Sikat. Musik Indonesia. Juro. Wis juro. Oh, Iki lho bocahe. Caro iki yo tembel pan yo iki. Ya ngono kuwi ya ngono. Kaya aku ndek ngenane yo ngene iki. Ya. Ayo saman bareng tak? hore. Oh, oh. Ojo maju dong. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Golek pangan duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Bandu buana. Yo, asale. Ku iki tukang tambal ban. Rezekine rukun-rukunan. Golek sandang buat sing telat. Kali telat utreke krosok-krocokan. Bandu buana. Ayo olah. Ayo ya. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ono ben becek. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ben pecah meneh. Esok-esok rezekine tambah lumpuh. Oi, tambah lumpuh. Oi, tambah lumpuh. Oi, tambah lumpuh. Oi, tambah lumpuh. Bandu buana asal. Goyang dong. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Golek pangan duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Iya. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine bukan-bukanan. Nasibnya duit kantongan. Wetang duit, wetangku krosok-krocokan. Asai Bandu buana. Ola. Iya Mbak Risa. Goyang dong. Iya dong. Ya, mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ono bane baca asing. Wah iki mesti rezeki teko.